Cilikanku rambutku dicukur kuncung katokku saka karung gandum klambiku warisane Mbah Kakung sarapanku sambel korek sego jagung kosokan watu ning kali nyemplung ning gedung jaman biyen durung sabun andukku mung cukup anduk sarung dolananku montor cilik saka Lempung bis holo bis kuntul baris ana arek wedok dodol petis kate tak cipok lah kok nangis terus aku diteplok petis jembret tanggal 15 Padang jinglang bulane bunder aku dikudang soyan gede dadi dokter tanggal 15 Padang jinglang bulane bunder bareng wis gede seneng aku karo rondo bunter ana caraka Data Sawala iki cerita jaman semono padha jayanya moga potongo iki cerita teka wong tuwa awan-awan kok menek ondo ngakune prawan tibake wis rondo gersang seger terus merangsang aku diseret nang jero kandang sualku ilang aku mulai brangkang wis oke ngelontung ndak sirahe ndangak prawan pe patung ambune seger ana sing ngomong sengak boten me aire disawat boto iki ojo gampang terpengaruh situasi lan keadaan sing penting memperkuat persatuan lan kesatuan ana perbedaan ojo ndadekno perpecahan mula ayo dimusyawarahno secara keluar penojok gampang color dipecah belah uga cok gampang diprovokasi lan saling bergandeng tangan kudu siji karo keluarga mula kudu diutamakno urip sing
mula bengi iki patung anakno sedekah karepe dulur patung kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno patung ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine melimpah atik bengi iki dulur nganakno ruah desa kajate dulur patung muga-muga kabeh mulya mula tak dongakno Budi Wijaya aja dilalekno nek wis kabeh nglumpuk adoh teko wahaya kula kenal Pak Suntara niki kepala dusune dasar wonge ganteng katik gedhe wibawane bertanggung jawab iku motone gak gelem korupsi iku semboyane mula kula ngedong lak ya bengi iki eling-eling kali Pak Paiman sik dulur kula melok berpartisipasi dening kok maring ngedong disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneo tak enteni boten kula kenal kok Abah Paiman iki tiyang ini jujur seneng nanggap-nanggapaken ngeten iki seneng napa malih nggak ada kasun kados Pak Han Suntara luar biasa saged ngguyupaken wargane nyatane kaya ngeten iki lho dilumpukaken ngeten iki nek mboten manut kali pimpinan mboten mungkin terjadi kula dongaaken mantun ruah dusun niki dusun patung tambah ngrembaka kathah rejekine ayo Cak wis wow iki kok mulane sampeyan ngapik mantu niku wong ludruk. Duwe dhuwit gak duwe dhuwit mboten gadah susah. Ngeten niki nek susah mboten saged munggah panggung enak ngene iki. Alem kalem alon pokok kelakon. Sing penting iki meneh ana jagane digawe nyekolano anak. Ngene iki mule gak nggawa dhuwit wong wedok mecucu kaya garangan ngoten. Nek mulih nggawa dhuwit abang-abang meringis kaya oringsang ngoten. Good morning, selamat pagi, jangan ditinggalkan itu, don't forget me. Di DM pacarku sing teko Itali, isine DM-an I won't have to see. Areke biyen tau janji nek ana wektu mesti ayem disambangi. Tak papak teko bandara areke numpak merpati, mudhun aku dirangkul terus aku diemiki. Love story pacarku tambah meningkat, areke tak pangkul kok jingkat-jingkat. Tak takoni kene apa jingkat-jingkat, tibake jarene dongkrakku sing jepat. Ancen pacaran iku areke ayem, rupane bule atik kaya bintang film. Aku dirangkul gayaku aku gak gelem, bareng aku krasa anget aku melek merem. Pacarku
kuancene abdol gak patek ayu tapi bokonge bahenol tak gonceng sepeda motor atik gayae metakol bareng sepi-sepi lah kok ngrayai kunci namung semanten kidungan kula menawi lepat porong kares ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe waduh masyarakat Patung niki lak delok kok ya luar biasa nontok ludruk gak gelem ngadeg teko lungguhe niki membuktikan seneng kali Budi Wijaya betul. Untuk itu, satu biduan gantengnya Indonesia, bintang top Budi Wijaya sengaja tampil ditimbali langsung kalian Pak Kasun Suntoro. Siapakah dia? Cak Wanto Sitor. Bersama Budi Wijaya, cuy. Aye, aye. Oke. Selamat malam Patung. Patung luar biasa. Asik. Kalau sudah membara, rindu cari bergebu-gebu. Janji-janji seribu janji. Janji apel di malam ini. Asal kita ada di rumah. Malam minggu cari kelabu. Dalam hati ngomel sendiri. Akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ambil gitar, panggil teman-temanku. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa asik. Bergoyang walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting goyangnya asik. Bergoyang walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy. Kita goyang lagi ya Mas Raso. Iya. Bareng Budi Wijaya. Iya Talewo. Talewo. THC. Kalau kita sudah membara, rindu jadi menggebu-gebu. Janji-janji seribu janji. Janji apel di malam ini. Pacar kita ada di rumah. Malam minggu cari kelabu. Dalam hati ngomel sendiri. Akhirnya aku pulang pergi. Aku tak mau malam ini kecewa. Ambil gitar, ku panggil teman-temanku. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Suka-suka nonton Budi Wijaya. Bernyanyi walau bukan dangdut asli yang penting goyangnya bergoyang walau bukan dangdut asli yang penting kita bisa happy. Suka nonton Budi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, iya. Kata disawer. Sawer. Lah wong ibuke merecing kaya ngono kate nyawer. Atur suwun, apa jarwo Mas Pupuh. Terima kasih. Nang kono ket mangsa tak wasken joget goyang-goyang egol-egol. Lah iya. Dikokon nyawer kancane jare, menesuk ge bayar arisan yu. Kok isoke kok nyawer ku lho? Gak terima ngono mang ditelepon teko omah. Apa Ambek bojone. Ya apa telepone so? Nih, Mulia. Kompormu durung dipateni lho. Jawabane ya apa kon? Apa jawabane? Mesisan kobong. Jenengmu Nik ah. Kandhani. Sarni. Diamput. Kon ya mono ya mene utangmu akeh. Kowe ya dilerani. Utang iku gak baik, tapi nek gak duwe utang gak ono semangat hidup. Nggih napa mboten? Betul apa mboten? Berarti semboyane ya apa? Semboyane Sekali utang, selamanya utang. Karena utang membawa kita menjadi hidup yang menjadi mapan dan menjadi dewasa. betul. Betul. Jamaah. Hei, Manute. nang kene awak dhewe iku iso Apa? kot milae palangan. Kok sok kotemil. Lah kene jamaah jare amin. Lah mula iki mertandakno nek kene iki guyu. Loh, alhamdulillah guyub. Mang coba jenengmu Pak Lurah, Pak Polo, Pak Lurah Paiman. Paiman, Terus Pak Polo Hansuntoro. Han Sintoro dan Pak Lurah Haiman. Haiman. Paiman iku basa Jawa, Bek. Aku suwe nang Cina. Anjane ngeten iki nek arek lambe mari ketabrak becak ngeten iki. Akeh lesone. Dusun patung. Dusun patung. Iya. Nggawa pentung Heeh. karo nyangking klaras. Cakep. Warga patung muga kabeh seger waras. Awo umah. Gawa patung ketumplokan kopi. Cakep. Muga warga patung akeh rejeki. Nggawa pentung Cakep. kecemplung sumur. Cakep, Dik. Warga patung muga kabeh panjang umur. Awo umah. Awo umah. Gawa pentung aku disawat ondo. Cakep. Ya Allah, muga-muga mari main nang patung. Aku Iya, iya. mulai gawa rondo. Allahumma. Allahumma. Kabeh Allahumma amin. Lah kok nang kene ku Allahumma lakasumtu wa birahmantu. Posoe jemben, Bek. Kon aja ngomong rondo-rondo nang kene. Ya apa? Lho, ya apa Pak Paiman iki warga akeh sing rondo. Warek iki ngenyek. Ngawur. Kono aja ngenyek aku, so. Apa? Dusun Patung iki terdiri dari 12 RT, 2 RW, jumlah penduduknya kurang lebih 4.477,7. Lho. Heh, kok ro? Sampeyan niku ya apa kok ro jare so? So, Gak ngonone. apa? Kok nang kene iki niat ndagel apa sensus? Ya Allah, STB oleh. Lho kok stepper oleh. Apa? Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Iya. Aku iki nang patung iki suwe so. Kon nang patung wis sapa suwe nang kene? Suwe so sumpah yo. Kok iso ngarani kon nang kene suwe? Aku nang kene suwe mergo mantan pacarku iki ana nang kene so. Mbela. Lho, kon bal-bal aja gampang ngecul omongan lho kon so. Lho iya. Ndelok Sekar Banjare wong iku. Wong potonganmu kaya kotak amal. Kok iso kon nang kene akeh pacarmu lho? Mok pikir aku pengemis ah. Kon aja gampang ngecul omongan kaya ngono lho so. Maksudmu? Pacarku biyen tau nang kene so. Iya. Aku biyen tau urip suwe nang kene. Suntoro lali ambek aku. Lho. Wala Suntoro ndi mang rek panggil aku rek. Pak Polo. Omaku waduh. Kon ero ah. Kon tailono kotak amal kon aja getun atimu, aja lara atimu. Lho kenapa aku gak boleh sakit hati? Lho,
para pinter wis dawuh. Dawuhe apa, So? Lho, wong amal sedekah gak trimo dhuwit tok. Mesem ae ku amal. Mesem tok amal. Amal. Mungkane kapanane nang kono ana salat Jumatan kan. Iya. Ana kotak amal mlaku, kabeh ngiseni. Kabeh Aku mesem ae. mesem tok. Lha padha karo amal sedekah iku. Kon berarti amal tok. Iya. Mula kon gak gendeng aso. Lah timbangane kon. Heh? Ora Jumatan mulai kon gak niat ibadah, niat murup sandal. Lho. Sepurane, So. Aku nurut dulur-dulurku tua biyen. Oh. Wong biyen ngandani aku, "Le, Ya, ya. wanto arek ganteng, Ya. caep mblakem-mblakem. Tinggalno sing elek, Le. Iya. Sing apik gawon." Lho, Tinggalno sing elek, sing apik gawon. gawon. Bener iku. Bener, So. Iya. Lah, aku Jumatan mlebu bleng. Iya. Sandalku kan elek. Iya. Lah, nang kono sandale apik-apik, So. Ya Lho kan aku mulai gawe sing apik. Mosok salah. Salah napa mboten kula? Bener nggih? Nuwun sewu Pak Lurah Paiman. Apa? Mboten usah pasang titik CCTV teng masjid. Apa? Malinge pun jelas. Nyolongan sandal tibake kon. Nyolongan sandal. Kon kok iso nang kene suwe buktine apa? Buktine, So. Kediri Kotane sing dadi nyatane. cocok. Ayo. Sek Lurah Paiman mang wis mulai ya. Pak Lurah pun mantuk. Kon mosok gak ero sih. Aku ro Sing ta- ndi Pak Lurah Paiman sing ndi? Aku ro tapi apa gak ro. Oh. Wong Pak Lurah Paiman iku Pak Lurah yang bijaksana, adil, jujur, baik hati dan tidak sombong. Tepuk tangan buat Pak Lurah Paiman. Iku Pak Lurah Paiman. Pak Lurah Paiman. Pak Suntoro. Pak Suntono. Walah. Wong selalu mengabaikan urusannya sendiri Iya. daripada urusannya masyarakat. Mendahulukan lambemu urung tau diurut. Masalah. Muni masyarakate masyarakat. Kono aja gampang ngecul omongan lho, So. Enggak. Dadi Pak Lurah Pak Mendahulukan kepentingan umum. kepentingan umum didhisikno. Kepentingane warga. Warga didhisikno. Walaupun kepentingane dhewe Ke- gak direken. gak direken. Sing penting wargae dhisik. Warga dhisik yaiku Pak Polo Suntoro. Tepuk tangan. Lah ngono ku Pak Lurah ambek Pak Polo ya gak ono sing rene. Mas yo salaman tok iku alhamdulillah. Tali kasih, tali persaudaraan. Ya saya. Ya. Salaman tok. Iya. Lho jek diitung, So. Tresno iki jalaran saka Jalan saka kulino. oh biyen. Yen saiki. Saiki Tresno jalaran saka Jalan saka. Saweran. So. Apa? Kon niku bayarane wis akeh kok jagane saweran. Lho, kok gak jagakno ngono. Kok kaya aku ngene lho. Lho berarti kon gak arep. Yo gak arep. Kon dulur ambek dhuwit abot endi? Hah? Kon dulur ambek dhuwit abot endi? Tetep abot dulur. Berarti kon gak gelem munggo oleh dhuwit terus ambek dulur jek tetep milih dulur kon. Mane dulur. Nyuwun sewu Pak Paiman kali Pak Suntoro. Mangke nek ludruk pun buyar, wanto mboten usah dibayari, mboten napa-napa. Mboten usah. Pak Polo, Pak Lurah, mboten usah dibayari kula. Wong niki gak butuh duit ya. Mboten butuh. Kok iso kon gak gelem dibayari? Lah apa sing bayari ya ketuae lho, Druk. Sampeyan gak usah mikir nang ae. Ambemu. Kon kok iso nang kene jare kenal wong akeh. Kenal wong akeh alhamdulillah, So. Ayo buktekno. Loh, kekasih tercintaku biyen niku ya Allah. Nang kene kabeh. Nang kene kabeh, So. Sapa ae iku nang kene? Masalah sing pertama aku pacaran ambare kenco. Awayu cantik. Blam. Iki nang kene. Nang kene mang jare ngomong aku, So. Pacarmu biyen. Pacarku biyen Arek kira-kira ndelok. koyoke delok Sapa? Anis. Anis. Endi Anis, Bu? Anis mana ndi, Mang? Rondo ah. Mungkane kon. Mamula. Ya. Anis biyen gelem nurut aku gak ngarah dadi rondo. Munggo nurut kon. Lah, nurut aku. Kelakon nang kono Stadion Gajah Mada. Lapo nang kono? Ngamen gowe cek-cek. Tambah susah. Sapa Anis? Anis. Arek emang teko ta gak? Mang WA aku jare teko WA kon. Teko. Ya apa? Sayangku wanto. Iya.
Gak gawe kode ta dheke. WA kone gak gawe kode. Gak ate, aku kan wis duda dhek wis rondo. Dadi aman, meskipun hubungan iku wis aman so. Oh, gak masalah ya. Gak masalah. Iku Anis. Anis. Ya wis iku tok kancamu. Pacarku Ya pacarmu. Aku tapi putus kok so. Lah apa kon putus? Ambek Anis yo. Apa? Cerewet dek. Anis cerewet dadi aku akhirnya gak betah wong cerewet so. Ya wis lumrah, wong wedok cerewet iku wis lumrah, gawane. Kok gawane? Sembarang wis tak turuti so. Njaluk apa ae? Beber OMG wis. OMG. Wis. Wis, terus. Apa? Lipken iku lho. Apa lipken iki? Lipken iku lho. Celak wis. Foundation-ne sokon ro. Apa? Nek gak LT Promo. Oh, enggak pon aku kira-kira. LT Pro. LT Pro apa? Yo, Hebate LT Pro iku. Seakan-akan dhek kan lebih cantik, padahal dhek gak cantik-cantik banget. Ngono ya mbok omong. Cara ngono arek iku wajahku dicet ngono ku lho. Dicet? Iya. Rumah samu pager dicek itu. Amangkan iku aku putus so. Kon putus karo Anis. Aku putus sampe Anis yo. Medak berarti kon. Lho, medek ya apa? Aku sadurunge putus sampe Anis yo. Ya, ya. WA Anis tak bukai sret. Iki WA kaya gambare Wayu yo. Gambare kaya ayu. Wah, Foto profile. foto profil Wayu tak Iya, iya. WA sret. Akhirnya kita jadian. Jebret. Dadian. Jadian ketemu nang terminal. Terminal kene. Terminal kene. Ketemu arek Yohan. Ketemu pacaran. Ya. Dadi pisan. Dadi. Wayu arek nyene. Wah, Wayu. Arek yo nang kene. Nang kene. Delok kene Yohan. Delok mang. Sopo? Yeni. Hah? Ya ro aku. Napa Yeni napa Bu? Heh? Hei, iku lho Yeni. Pundi arene? Ya iku dhek sing ngomong aku. Oh, iki ta. Mangkane ket mang aku nyanyi. Cium jaut. Kon perasamu ngene iki apa ngene iki? Apa cium jaut? Kepengin cium kon ah? Apa? Dudu. Apa lu? Kate ngidoni kon. Iya tandan iya men. Padahal aku berharap Yeni ku iki. Oh Wayu wis so. Lho, dikebok wetenge amit-amit. Sampeyan gorong rondo ta? Heh. Kon kok takon ngono kon. Taun teruntumu kon kok. Soale Wayu so. Heh? Wayu. Ayu ya apa iku gadangane wong. Ular-ulare wong biyen ya apa? Apa? Seneng ya seneng, Ya. tapi ojo sampe melangkah merusak pager ayu. Lho. Gak oleh. Aku gak ngerusak pager ayu so. Lah iku buktine wis duwe bojo are. Lah wong pager ayune wis rusak. Gak oleh bojone wong. Gak oleh. Iya. Bojone wong ta. Cek kuliah. Lho, Pelawan kelenting-ting. Pelawan. Ngenane tak kentes muni. Tik. kaya rene pelawan kenting. Tapi Anis iku ya apa terusan dadian? Anis ya. Anis Iya, iku wis dadi saling. oma-oma. Lho, gosrong sampe dadi oma-oma so. Lah terus. Aku kan asline wis saling mencintai ambek Anis Iya. dan merasa saling memiliki. Karo Anis. Tapi wong tuane gak setuju so. Wong tuamu gak setuju. Mergane apa? Beda keyakinan. Yeni iku mang dudu Anis. Oh Yeni. Iya. Oh iya, Yeni. Yo, Yeni. Kok gak disetujui mergo? Kon elek. Kon elek. Elek jare so. Jare elek. Gaweno pariane so. Sing ngono ngono sapa? Sing lone iku mang Anis gak trimo so. Anis sing gak trimo. Gak trimo karo Yeni. Yeni meneng ae arek. Meneng ae. Anis gak trimo. Gak trimo. Tauten pari aku sawangane kok. Cawangan. Sapa Wanto? Sopo Wanto? Sawangane elek. Sawangane elek. Blotrok. Ah, Balesen. balesen. Nggawa kayu. Gowo kayu. Dirambati tekek. Dirambati tekek. Ayo. Biyen kon ayu. Cocok. Saiki kon tuwek. Aso. Jos. Iya. Wong aku. Tambahane kurang jero. Apa re? Sabtu wage. Sabtu wage. Nggawa kluwe. Gowo kluwe. Nah, ayo. Biyen kon soge. Iya. Saiki padha wae. Mamura dulur, nek kon dadi wong soge aja mlete. Lah iya, kalau Wah. Wanto kaya ngene kok dibuak. Dibuak. Kon delok apa kon biyen nis? Kon ndelok apa? Ngawur ae. Ngawur. Awan-awan Awan-awan kok mega medung. kok menggo medung. Ya, ayo. So enak terang ya medung apa? Goblok arek iki.
Parian kanggo kon. Oh, parian. Iya. Yo. Awan-awan. Awan-awan. Kok mega mendung. Kok medo-mendung. Ngomong. Kon gak eman ah? Yo. Ngelok aku Yo. sing ganteng, Yo. tur dawa landung. Loh. Apane sing landung? Ini landung apane? Masalah landung tanggung jawab so. Pikiranmu horor. Aku wis kudu horor ae kudu. Masalah iki cocotku ki cocot syariah. Dadi omongane ku selalu berwibawa. Ngono ya. Iya dong. Gampang ngecel omongan arek iki. Pak Suntoro oleh apa maneh ku? Ana maneh tak kancamu? Lho. Foto sampe Yeni gara-gara wong tuane. Akhire aku dikenal ambek koncone Yeni sok. Koncone Yeni. Yeni kan gak mentolo ambek aku. Iya. Ngene Mas Wanto. Sampean timbangane koyok ngene terus, lebih baik tak kenalno koncoku. Aku gak bisa Yeni aku ngono. Iya. Tapi Yeni tetep maksa. Wis gak apa-apa, gak apa. Modele koyo arek ganteng lho modele. Iya. Terusno. Iya. Sing guyu cek kono aja guyu. Lah aku diguyu iku. Supari kae guyu ae. Delok wong ayu blalak-blalak. Aku nek diguyu wong ayu ku atiku sliut. Karo sampean hatiku habis terluka. Gak usah diumumno nek kon saiki ijen. Lah aku sing ngomong ae. Ngomong ae. Gak usah curhat. Terus apa? Akhirnya aku ambek Yeni dikenal koncone so. Ya. Alhamdulillah aku cocok. Teko Yeni ku mau dikenal koncone Yeni. Dikenalno koncone Yeni. Iya. Kon gak dadi ambek Yeni. Saiki oleh anyar. Cocok alhamdulillah. Suwe-so aku pacaran cara ngono. Poso kepedhok poso setahun. Setahun kon pacaran. Setahun. Oh, arek nduk kene. Nang kene mang arepe son-son ngono, Bang. Gelek yuk. Sone nang Ya ndelok awakmu. Delok. Sopo? Wati. Rondo. Nah, kenalmu kan sing perawan kok rondo tok. kenal aku rondo-rondo. Kon gak ro. Apa? Biyen pacarku gak ono sing gelem nurut karo aku kandhani kok. Ngemangkane saiki rondo kabeh kapok. Gak tadi ambek kon. Gak dadi ambek aku. Lah kok kono dibaleni kuno apa? Dibaleni kuno. Karepku wis tak baleni iku mang. Barang aku iku mangkan nang omahe, moro nang omahe Wati. Jebret. Jangkrik panggling aku. Lho saiki tuwek untune entek. Sapa? Wati kuntune entek. Untune lho entek so, situe lho gano. Growo ngono ah. Lah ngene iki kate mencium aku lah ya gimana? Gak masalah. Gawa nang tukang gigi. Diapano? Lho pasangno gigi. Gigi apa? Lho gak apa gak mah gigi sapi ta gigi kebo. Ayo engko terus marino Wati cek bengah ngono. Tapi gak apa-apa saiki justru sing gak ono gigine sing luwih laris. Apa? Lho sepeda motor iku. Apa? Sepeda motor metik iki luwih laris timbang ono sing ono gigike. Oh iya yo. Iya. Berarti koyo Wati. Mosok Wati metik. Wati ku metik sok koyo digas war. Berarti kon sida mbek Wati. Gak sida so. Ya. Gak sida gara-gara apa aku konangan selingkuh. Tapi gak masalah, yang penting kon saiki kudu atimu sing mbok jaga. Iya. Ojo terlalu iki apa sih iki rek? Lah iki ya pacarku biyen so. Astagfirullah. Meri ae niat ta enggak kon niku sida ta enggak? Masalah. Ayune rek. Stres ya stres. Iya. Iki lah abah kendut sih. Iya. Lah kok oleh kemucing ngene. Ya apa ki ceritane kok? Lho. Rumangsamu iki bojoku ta. Lah sinten? Kon niku ya apa sih rek? Rasa karo Wanto. Lah nggih. Iki bisnis. Lho. Bisnis. Lho ngerti iki bisnis. Ada. Toh. Cangkemano dicongok, Pak. Dorong dipangur kaya itu. Mbok kira bedes ah. Ana jati gelo, aja ati ngresula. Dilungkas soge, kon awas raimu utang aku kon. Soge apa? Susuku dipenyek, Pak. Gak apa-apa ge Plaris. Plaris apa ya mek mbayar wong ki kaum duafa. Tut,
Dadi awakmu saiki bisnis ngene iki. Aku maca Ayu kan iki. Ayu, Ayu. Sampeyan berani Ayu kan? Iya. Ayu aku penari India. Loh, Ngene iki penari India. Iya. Ngene iki penari India ngene iki. Mengicuk suwe-suwe. Susu arep ditabok. So. Ngene lho, So. Awak dhewe gak melo-melo, So. Rasa karo Wanto. Ya napa? Kakas ngene kok mbok ploro. Ayo tuwek-tuwek melo. Aduh. Tuwek-tuwek kate melo. Yo Iki sida tagak sih jare dadi wong soge. Lah iya. Nek kasih do aku mulai. Yo wis. Tut nek iki penggaweanmu kaya ngene, ana apa-apa gak melok-melok. Sik kon tak kandhani. Napa? Tolong. Aku iki nuruti Okta. Nuruti karepe niki. Mergo butuh duit. Nggih. Dhuwit montor mari mogok ndotol bareng raimu ngono. Aku tolong Nggih, rasa karo Wanto. Ya napa? Kon nang ngene pasar Mojosari, Mojosari. kon nang pasar Kriyan. Umumno ana reca tiban iso gawe pesugihan. Kok tak perseni kon. Reca tiban. Reca tiban. Lah recane. Lah iki Amit-amit cabang bayi lanang wedok. Ya raimu ku lho goblok. Jare aku penari India. kon niku nek dadi penari India iku ora cocok. Pantesmu iku dadi grandong kon niku lho. Kon tak pacaki kaya ngene iki lan nuruti awakmu butuh dhuwit ah. Iya masih ngerti reca aku kok keracunan cumi-cumi ngene. Kok cerewet. Butuh dhuwit ta enggak? Berarti karo sampean iki damel usaha ngeten. Heeh, aku iki lho ngisakno iki lho jadi utange akeh. Lah kula niki sampeyan kengken nomor mriko Mojosari. Nang ngene pasar Mojosari umumno ana reca tiban iso dijaluki sembarang keturutan. Tolong ngomong. Boleh komisi kon. Oh, ana komisine. Iya. Ya mbok nek ngono. Tolong ngumumno kalau aku jadi Wis. rondo. Wis gak ngurus kon. Ayo so bel aku nang Wati so. Wati terus sing diurus Wanto iku. Wati sapa? Wati gendakane Wanto. Ya tange ambek aku paling wati ya keleke ireng. Lho, ayo ndi kon nek Wati? Iki mek padha-padha brai yo ayu aku lho, Cak. Wis aja kakean ngomong. Kon niku lak butuh dhuwit, Iya, Cak. mene wayahe bayar bank. Kon tak pacaki kaya ngene iki tak dadekno reca tiban. Saiki kan viral, nduk TikTok, nduk YouTube. Heeh. Reco bisa mengabulkan permintaan. Kon kok mesti oleh dhuwit akeh. Ayo pembagiannya ya apa? 50. Oh ya gak iso sing soro aku kok. Ya ampun Lek raimu po blontengen ireng. Lah terus yo apa? 30 70. Enggak 40 60. Gak iso. Mulai aku. Aja ngadeg rek. Reca iku ya lungguh. Berarti aku dodok. Lungguh. Oh, cak angel rek. Engko nek ana wong aja pisan-pisan kon ngomong. Nek ngomong kon angan nek kon iku manusia. Berarti iki kudu meneng ya? Meneng madhep rono gak oleh ambekan. Bongko. Ya oleh tapi aja nemen-nemen mundak ketara wong. Kayak ana sedotan kene apa gak ketaran. Alah katik ngono bareng. Wis dipacaki kaya ngene kon iku wis gak ketara gak kaya wong wis. Kaya demit. Sing penting oleh dhuwit. Penting oleh duit untuk gawe bayar. 30 70. Ya. Oke wis gak apa-apa wis. Gak apa-apa. Wis meneng. Aja ngomong lho ya. Sampai ngomong tak jotos kon iku. Saya ngomong cocotmu ngono lho. Kon iku tak kandhani, kon iku meneng. Aku sekat mau menang kono jek nyocot ae. Ya wis meneng. Kon tumon reca tiban gelange iku lho sak pikul. Lho, gak tau ndelok mercon. Lambemu pating pecotot. Gak tau ndelok reca. Ndongane terowulan kono jenenge ambrit, golangku sampe tak gulu. Meneng. Ana wong. Yo alah. Sampeyan gandok kene. Sampeyan nduk kene. Iya. Aku duwe penggawean anyar. Sik ta, sik. Sampeyan niku mbiyen niku prasaku kan yo. Coba nduk pasar Mojokerto.
iya. Pas Mojokerto to? Heeh. Lah iya, ngono ku lho ya. Sampeyan kok gak ono kabare. Saiki ganti bisnis. Bisnis. Dadi juru kunci aku saiki. Lho, lah sampeyan iku sekolah apa? Kok dadi guru kunci? Ya Allah rek. Lho, kan biasane ku lho Cak ya. Loh. Aduh ngomong. Kamu. Kok kaya wong. Kacau. Pakmu. Hei, iki apa iki? Utang. Li, iki ngono reca tiban. Lho. Iki cerita teban. Reca tiban. Cerita tiban. Wong njaluk apa keturutan? Hah, meneh tak tibanane watu. Jenenge reca tiban. Pakmu. Eh, Le, rasaku sing nduk YouTube, nduk gone TikTok, nduk gone apa iku Facebook iku padahal gak ngene iku. iki Kok iki kok duwe hireng. siji. Iki keturunan Gunung Merapi. Oh, sing pinganane bareng iku apa? Lahar. Bareng rahar iku to. Lahar ora. Le, Kacau. le. Lho, anak patane. Ana irunge gom. Persis wong. Lah ya, Cak. Lho, matane persis wong ya. Lho ya. Yo ya. Nek, makmu. Lho iya. Sengir to? Aku. Aja ngono, goblok. Aku dilekek, dikelek. Meneng wae. Lho, iso ngomong patunge. Iso. Wong anjene reca tiban gaya baru. Oh. Ora ketiban gaya baru. Sik. Lho, ana susune ya. Ya kaya wong. Lah susune kaya wong ngene ya. Lho, Patunge emang keret. Wong jenenge reca rek. patunge ku lho duwe isine. Saya tak deloki. Kok nyasar ya. Mulane wong njaluk apa-apa nek kene keturutan, mergo dheke pinter. Pinter ya. Iya. Lho lah iya. Susune tambahan. Sampeyan kok roh. Ira lha iki gombale ketok. Saya tak Kacau. Dibentuk ngene iki anjene reca rek, reca. Aja dipoyoki. Lho, udele. Iki lho. Mbokmu, Ya. udele kayak sumur. Lho lah iya. Lho. Motone apike ya motone iki lho. Motone. Oh, tiba duwe gulu barang. Oh, mengeret. Aduh. Ora padha mbek reca liyane gak padha iki. Gak Iki padha persis ya? menungso iki. Lho lah iya persis. Mandi lho iki lho, mandi lho. Masalah. Iki cara wong kaya GL Max. Aja dinyek lho, kuwalat lho kon. Kuwalat lho awakmu. Cak, sampe tak kualat Cak yo. Lah nek aku kuwalat kok tarangan. Rek, ini tambang rusak awakmu rek. Mesakno. Iki reca tiban. Aku cuma ngelingno bojoku. Gak oleh ngomong sembarangan nduk ngarepe. Kualat lho kowe kok. Lho, lah yo lek terus kualat terus piye to, Cak? Hah? Aja ngono, mbokmu. Aja ngono. Iki ngono patung. Nak kuat. Ayo kon kate. Aku. Aduh. Bagaimana rasanya? Alala panas itu. Mamula aku walat kon. Tong. Gak iso ngomong tapi mandi. Oh, gak iso ngomong. Jaluk apa keturutan? Apa kon njaluk sugih? Apa awakmu njaluk mati? Loh, weh. Apa njaluk sapi? Iki lanang ta wedok? Patung yo delok niku lanang tak Nek delok mbokmu. Tak delok ya. Tanganku ngerogoh. Sik, gawane iki tak Nang padha. tak deloke ya, Cak. Engko jare lek awake dhewe iki cara istilahe tembung nang patunge iki cek cocok ngono Kok ya. mapan sih iki. Digelok dadak ngerogoh.
naga. Cak, Cak. Aja ngono. Cak. Patung iku lak benda mati to ya. Heeh. Masih ndok gone reca-reca gone Trowulan, Borobudur iku kan watu to, kan benda mati. Lah iki kok gak to? Apa? Lah iki kok kaya wekmu ngono. Kaya wekmu terus krembuk terus yang situke mang pean ro gak? Apa? Situke ku mang lho kok semoro-moro tak sawang lho kok. Metutu. Loh, jase bolos. Awakmu salah deleng. Salah deleng. Ora. Iku ngono pusakane. Lah masa pusaka kok iso moro-moro rada. Alah. Wah, ora ngandel. Jeroan. Pusakane iku kadang Karo nek jange tak odot. kadang modot, kadang menggeret, ngono lho. Kowe kok jange tak delok. Lah kaya nduk Trowulan iku. Mesle. Kualat lho kowe engko lho. Kualat lho. Tong. Nakal iki. Kacau iki ya. Hati-hati lho iku kok nganu maneh lho. Ya, Cuk. Iki gak padha karo patung watu biasa. Apa? Patung gaya baru. Kaya baru apa? Bojone kok dadak dirangkul sampe kelet. Bangsat. Ana magnete, ana pusakane Ah, njero. mending ngono maneh kok. Didelok dadak gak nrimakno. Patung kok mbok seneni sih? Atuh. Ya ancuk nguyui. Salahmu dhewe lah apa mbok ogok-ogok iku lho. Cak, Nah jaluk. iki aku jaluke piye? Ngene. Bapak Teng. Kula niki mbobot pen 3 tahun. Gak ngono. Mbah Reca terus ngomongno kajatmu apa? Oh. Mbah Reca. Iki Mbak Kreco. Reca kok kreco. Kreco. Reca. Kreco. Aku dhisik ya, Cak. Heeh. Mbah Danyang, kaki Danyang, danyange wong sak Indonesia. Yo. Kok sak Indonesia. Lho, lah cek mandi yo. Iki tok ae. Sak Indonesia kok Oh, kasuaran. Mbak Reco. Kula badhe nyuwun, ndang lahiran iki kula metenge wis 3 tahun, jare bojoku mak ngono yo. Wis 3 Sik iso tahun. kakak sik. Nang muga-muga mulai teko kene aku ndang lairno. Gak ngono kon meteng 3 tahun iku meteng tak tumor kon. Bener apa ya sih? 9 wulan 10 dina. Mbak Reco, kula niki meteng pun 9 wulan 10 dina, mboten lair-lair. Ya napa Mbak Reco, cek ndang lair niku carane ya napa? Ngoten to Mbak Reco, masih aku ya kepengin selaro anakku. Terus anakku iki lagi ganteng apa elek? Mbak wedok iki ayu apa ora ngono lho. Lah aku iki kan yo bingung to wong kabeh wis padha nglairno barenganku. Kon iku ngomong. Hei. Ngomong kok gak ono stasiune. Mbak Reco iso mesle. Lah kene ngomong kene. Nang aku iki kan yo ngomong Gorono, anake. Gorono. Kula nyuwun anak kula nang lahir kanthi slamet, ngono lho. Lha nek aku kan yo kepengin ngomong, anakku iki lek lahir lanang iki ganteng apa elek, lahir wedok iku ayu apa elek lho. Kan yo medine ngono apa jujur hati ngono gak semaur. Ngaya sama. Halah enake rek. Kok malah sambat enak. Nek tak njaluk Omongmu kejawan. Ngomong kok iso 4 meter iki. Mbah Reco. Bojo kula niki mbobot 9 wulan 10 dina. Lah, yen apa sagere lair niki? Panjenengan sabda cek nang metu. Jancuk sing banci kene. Aja ngadeg goblok, jangkrik. Gane merta ngene meso. Merta. Aja ngomong banci. Kale. Gak gelem dekne ana wong ngomong banci. Ya saya ngentut lho Mbak Reco. Ngene lho, kabehku kan kudu nganggo kembang to, Pak. Oh iya. Ngono lho.
nganggo kembang. Mbak Reco, muga-muga kula terkabul nggih, Mbak Reco. Bayi kula lahir lancar. Bayi kula lahir lancar. Ya, Pak. Bareco. Senajan to awakmu kan jadi banci, kan juga tidak bisa menjadi banci, Bareco. Siapa tahu bojoku cek lahir dina niki. Sama nek bocah ketepate janji nanti kok grodhok. Sampeyan iki kok ngopi carane sih? Nyaur utang. Kok kademen retone iki lho, dedidil iki lho. Bareco, biasa sampeyan kentut to. Kowe nek wis mari njaluk, wajibe tinggalono. Sik to, Pak. Biasane kuwi lek njaluk rono-rono kan kudune kan ya seiklase. Heeh. Lah lek ra ikhlas ya lapo to njaluk rene? Kenapa kan dek wajib-wajiban? Yo mbus 1000 2000 diwajibi. Iki ya saeklase. Kanggo kemandene. Ora meksa, masih 10 juta ya kene, 15 juta ya kene. Duit ta? Apa yang bayi sesar? 50 juta ya kene. Wis kena kabeh wis e, kena kabeh. Ge apa sih dhuwit? Ayo ngono. Wis tawa dikanggo kemanden wae. Ya komandan iku. Ayo. 10 juta lho ya. Tak pek lho ya lho. Wis, hei. Co. Co. Co aku mulai ya. Kok gak kentut aku. Hei muga-muga. Muga-muga bayine nang lahir lancar. Apa ngono? Hei kumang. Halo aku. Retongan tutang. Wis aja dibuka. Sakmono akeh iki. Sakmono akeh iku matamu sing katarak ta. Iki pirang puluh juta iki. Ngarepe tok 100 gurine kilo kertas goblok kon kuwi. Kon iku tuwek congok. Ngono kok ya mbok buka iki lho. Sajane kon juru kunci bagian joki ku ngerti dibuka dhisik. Ngarepe 100 gurine kilo kertas lho. Lho, ketoke kertas. Ya dilungkas picek. Kok delokan entuk dhuwit. Ya kene. Wis aja melok-melok 100 kon entuk 30.000 lho. Tekek kene. Wis. Nah, cek ditiru wong-wong. Engko nek ana wong menengo, iki mesti kate teko wong sugih-sugih teko rene. Njaluk pesugihan. Kabeh teko kene nek wis terkenal kono oleh dhuwit akeh kene mbok gawe nyaur utang. Aja ngomong ana wong. Sakuntet. Keliru kentut. Sakentut. Iki barang apa? Ya iki sing suwur, sing terkenal iki. Wis ta, kan jare duwe reco. Reca tiban ya iki. Lah yo ndi? Iki. Delok apike ngene. Mandi. Iki. Kok kaya patung bebek. Patung bebek dengkul matos. Diapian kok tapi. Patung bebek. Patung gaya baru. Kok medeni sih? Kak. Temenan iki. Ketoke medeni. Gak sing ndok ngarep iko ta. Kak iki dhewe iki. Iki reca tiban. Kembange gatel, sumpah gatel. Aja ngomong lambemu kok aja ngomong meneng ae. Ngene iki Pak Lurah mek gak nyawer reca ya rugi. Kok dilungkas. Dilungkas. Ana saiki. Iya. Sakti yo. Iki mau mandi sakti. Kon njaluk apa keturutan? Wis to njaluk Aku apa? njaluk laris. Apaan sing laris? Dodolan apem aku. Lho. Sampai saiki jek pancet kon dodol apem. Iya nduk becek kan karo e. Apemu gosong tegak ya. Iku rada-rada semerbak seng. Semerbaseng iku apa? Semerbaseng iku badhek. Iku grupe, jenenge grupe, Cak. Apem cap situr. Jenenge grupe. Oh ngono. Jenenge gruku Situr Semerbak Seng. Lah yo seng iku lak badhek. Terus saiki keadaan laris apa bangkrut?
Gak mergo udan. Gak mergo udan. Ya mergane ya perkara seng iku. Ndek kandhani kok. Sing penting aku pengen laris ya apa carane. Tenang Barca. Barca, kula niki dodolan apem supaya kuwabe apem kula niku laris. Ya napa? Jalu aku. Iki. Ya. Ah, takut. Takut iku. Gak apa-apa. Udele gak wedi. Ketok udele kok wedi aja kathik ketok. Mbok awak-awak iku lho gak apa-apa. Sabar. Sakti kok. Lo nggo ngene. Gak apa-apa, bebas. Alah kon jerawut-jerawut. Apane jerawut-jerawut? Iki apa? Blarah omongane arek iki. Kok ana jerawute, ana senge. Apa? Seger. Reca kok ero ngono seger iki lho. Iki recai kula nang ta wedok, Cak. Lho, kok nek kepengin ero Apa? Kok ana reca siban? prekson dhewe ta lah. Hei! Apa? Lah kok kowe ngene Darmanto? Kaya apa? Ya ngene Darmanto. Ya kaya tapi ya gak. Iku pusaka iku. Ana ndoke loro. Ih. Aja ngomong endok. Niki ana, Cak. Iku dudu endok. Iku lato-lato. Wis sajen. Sajen dengkulmu ngono. Gemeken ta? Ada Kak, Cak. Cak, Aja dipenek, aja dipijet. ndoke diselenti. Jare lato-lato tak kedulinan netek-ketek-ketek. Aja dulinan lato-lato, nek nggih dulinan sing sosis iku wae. Sosis iki sing Ya iku. Aduh Cak enak Cak. Nek ndase Cak. Aduh ndase diuntir. Aja diuntir pedhot engko. medeni ngene ya wis tapi gak Enggak, apa-apa. iku pusaka iku. Ya iku kemandene ya iku. Iki. Kon nek njaluk kudu nyembah iku. Heh, Mbah Reto, apem kula cek laris ya napa? Semban ya. Semban. Lato-latone ambek sosis iku. Lah, kurang cedak. Kurang mepet. Umek kae. lapo sih, Gus? Lho, aja dimot. Ora. Apa mbok mot iku lho? Kayak permen are. Aduh. Bejat temen iku engko. Kok kaya permen. Tapi rada badhek titik. Rada badhek apane? Wis tak njaluk aku, Cak. Ya, wis njaluk, kok. Laris. Aduh, Dik, Cak. Iki lho. Wes satak ngene tangane. Aja nemen-nemen. Kale nemen-nemen. Iya, sing halus. Nah, Bareco. Ya iki karo rada enak iki. Sumpah enak. iya. Digelintir are. Tak jarno. Cak. Kok tambah suwi tambah gede ya apa iki? Tambah gede apane? Gedeni, jare pusakane tambah gede ya apa? Jenenge Reca Tiban, pusakane iku iso dawa, iso ndek, iso cilik, iso mengkeret. Ngono lho. Iya, iya ta. Aja gedulinan. Nyembah ya apa ngene kenceng udele. Ya pas pusakane iku. Nah. Cak. Bareco. Ndokku dikareti. Meneng kok. Meneng senep. Iki lho sing jalu iku lho. Bareco tolong. Bareco tolong. Tolong larisno apemku ya Bareco ya. Iya, tak tuku dhewe. Ya apa?
Sing ngomong iku mau duduk reca. Sapa? Prewangane Jime. Lho, ya aku dituku jinaan ya, Mo. Lho dituku dhewe maksude ku digolekno pelarisan ngono lho. Pisan kas ya, Cak. Ya. Barca. Kula tolong, kula pengen apep kula laris nggih. Wis ngono. Laris, sing penting tinggalano dhuwit winangka wajib. Saiklase kan ya. Ya iya, gak apa-apa. Saiklase. Saiklase gak masalah. Piro-piro pokoke ikhlas, sing penting ku ikhlas. Ya sudah, tak siapkan amplop. Oh ngono. Iki mang aku payu. Wis payu. Pisan, tak yakno pean wis. Kok Iki- bae payu akeh. Iki duweke apa, Marek? Iya, makane rada anget kan. Engko nang seng ngono. Gak iki aman. Aman ya? Aman. Ya wis gak apa-apa, muga-muga laris apemu. Ya. Ya. Laris aku balene nih, Caca. Ya sakarepmu nek kepengin tambah laris yo balik rene. Gak apa-apa tambah leren cek laris. Suwun Iya. ya, Cak ya. Heeh, iya. Suwun ya Marta ya. Marta suwun. Kon niku ancene reca-reca nggo ragas kon niku. Luwung. Luwung. Luwungan tamu iki daripada mau iku taji. Apa arek mbok ambung iku? Wis to, nak dekek kulo ta lah. Jancuk mbok korupsi kok. Sapa sing Iki 100 taji sing rupane kaya wak keting. Iki wong ayu mek petang iku, mbok korupsi kok. yakin solikin berok kewer-kewer iku lho, Kak. Iki biasae 100. Berhubung mek 4.000 kok nambahi Pak Lurah. Engko lak ditambahi Pak Lurah dhewe sih. Wis gak apa-apa. Rezeki kadang ya sithik, kadang ya akeh. Mari saiki iki engko mesti oleh akeh. Jelas, Sak. Wong sugih engko mesti engke dhuwit sak tas engko. Lah, wong sugih teko. Hah? Wong sugih dhuwit sak kerdus. Cak, Wong sugih, iki CEO nyamar wong gendeng ngono ta? wong sugih. Kok sugih? Pura-pura. Tapi kok Ganteng. Kamu ganteng. Wong sugih kok ngene? Sugih. Pura-pura ngene. Sampean wong sugih nggih. Ganteng ya. Iki wong sugih ta wong gendeng iki. Ganteng ya. Lho ana dudu wong sugih. Ganteng. Lah wong gendeng. Ajaku jeng. Cut. Iki dudu CEO wong gendeng temenan, Cut. Ajaku jeng. Cut. Aduh, mlebu kopi, Cut. Cut. Picek. Cut. Halo, baca. Cuk aku kocok-kocok. Ajaku. Aku wis gendeng ketemu wong gendeng. Cut. Ajaku. Halo. Cut. Halo, Jok. Aduh, Mak. Halo, Mak. Mak. Ajaku. Mbak. Ajaku. Mak. Cut. Oh, Cut, aku dikencingi raiku, Cut. Dikencingi raiku. Cut. Hei, Cut. Cut. Aduh.
Oko utu. Oko utu, awake nolo. Lapo kok turu iki? Aku mari dinodai wong pitu. Sopo sing nodai awakku lho? Di duwe. Pon mek dadi kanca sing setia lho ya. Duwe endi? Peno tuwek wis tak ajeni. Pasien pertama, kedua mbok korupsi, ketiga apa aku mbok tinggal? Lah iku mau nek wong gendeng iku mau e. Wis ora ngono aja ditinggal, duwe ya digawa wong gendeng iku mau. Lah aku bolak-balik disembur. Duwe endi? Digawa wong gendeng mau. Aduh rukune ra. Ah, rukun dengkul. Wong loro iso rukun ket mange. Kak, duwe mesti mbok gawa duweku. Duwe digawa wong gendeng mau, Kak. Iya ta? Iya. Iki ceritane ya apa kok digo dhewe gendeng. Iya. Aduh. Mula gak wong loro iki wis gendeng sih. Lah iya. Ngene iki nek kula aku nek ngarani sampean salah. Aja sampean terusno koyo ngene iki nyambut gawe model ngeten iki. Ya iki gara-gara marwek iki. Marwek. Sampean wis sepuh lho ya. Nek gawe teladan sing liyane sampean nyontoni koyo ngene aku ambek wanto men dadine yo Aku ngesakno iki lho butuh duit iki lho. ngesak-ngesakno ya ngesakno. Tapi terus kancane dadi korban koyo ngene iki ya apa? Ya wis tak lerenane so. Lho sampean gak leren gak apa-apa, tapi tak laporno ya to. Aja. Wah. Gak usah. Tak laporno. Aku mau laporno, Okta ya terlibat. Duh. Bapak iki cek dadi kono. Wis aku tobat ae. Tobat aku, Cak. Tobat ya. Leren. Heeh. Ya wis ayo nyambut gawe sing halal ae. Bengi iki ayo nanggone Desa Patung. Wah, Tung, apik iki. Sedekah desa lakone apik. apa iku? Ojo lali tak siarno dhisik. Yo, siarno. Mene iku pindah nanggone Lambangan Wonoayu. Lambangan Wonoayu. Lambangan Wonoayu. Yo, lamben. Sidoarjo nggih. Ben Bangga Gedangan. Mangan gedangan. Sidoarjo. Selanjutnya Jetis Kupang Mojokerto. Wah, Kupang Jetis Mojokerto. kalereni. Isik wakeh sik terus. Mulane nek andek-andek lu Duruk Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek Bang. Ceuman Tanggalan. Ah, Bang Kauman. Kabare bengi iki lakone apik. Apa iku? Lakone apa ya? Babat Surabaya. Lu. Babat Surabaya. Apik. Iya, Babat Surabaya Joko Jumput. Ayo nonton rono. Ayo. Ayo.